Tiap kelahiran itu saya kan dipasangin. Maksudnya pesan apa? Kesimpulan Mbak, hari kelahiran ini mau kena diarani dino dadi. Nanti terbukti. Kira-kira ora dadi aku kuwi gak lain. Terus dino selamat tembung Islam. Jadi Islam terus kejayaan. Lha selamat mati kan ora dido lain. Lah kejayaan Mas, aku kuwi dina bengi iso kumpul-kumpul karo mbahno sing teko Banyuwangi rene teko Genteng rene. Ini kejayaan. Lah lek pengen dadi Slamet Jaya ya pringatono.